Woi, yo. Wah, iso lagi so. Iyo. Wadya Bala Ngamung Raga Kusuma. Semakin di depan. Luar biasa. Iyo. Wes. Pas. Wes. Iyo. Oi! Wes. Oi yo. Wes. Oi! Iyo. Wes. Oi yo. Kek. Yo. Oi! Amung Raga Kusuma. Tukang sapodo-podo kene. Monggo mami, mriki mami. Wes. Aus. Ayo so. Ayo. Mami Novi. Oi! Apa tuh? Ayo so. Iya. Iya. Raga Kusuma. Oi! Ayo co. Wayahe iso lagi bareng ya co. Palaran ki co. Luar biasa. Matur suwun sedulur parok. Sampun dereng ngori-ngori kabudayan. Kalian Pak Biyuman Amung Raga Kusuma yang kuyung perdana ulang tahun anniversary ingkang kepindah. Sino Karta mereka tarto bakar tide ilmu Oi. Dobraf neng tanah Jawa Agepo agebik aji Yuk tes
Ha oi. Ha oi. Iya, apa tuh? Ayo so. Iya. Among rokok kusum. Among rokok kusumo. Kesenanganku sayang. Sajose. Memang untuk Anda. Ha tenan. Yo biasa yo. Aduh. Jogetnya yo kalem-kalem ya coy. Sesembahan sik yo para sedulur yo, sesembahan yo. Ono caraka nyata sawelang padha jayanya moga petanga Matur suwun. Para sedherek sedulur seni ingkang sampun ngumpul dados tunggal. Bumine wis saya anget, bumine saya angkeret, gunung-gunung padha meledos, manungsa sami kuwatos, Pulo Jawa kelem samudra, Pulo Jawa kalungan wesi, ayo padha elinga marang Gusti. Oh, iya iyo, Iya iyo. Iya iyo. hukumane rapi so adil, akeh pangkat jahat lan jahil, kelakuane padha kancil, wong cilik padha kepancil, pasar ilang kumandangi, akeh anak goleki bapake, wong wadon ilang wadone, wong tuwa ilang tuwane. Ramalan Jayabaya pancen nyata, kondang kalung. Oh iya. Bumine wis tuwa padha eling lan waspada. Among rokok kusuma. Ayo sa. Wis.
Yo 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 yo. As. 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 Hei. Hei iya. Among rogo kusum. Wis. Tanah air ku tidak kulupakan dan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak kan hilang dari kalbu. Dan aku yang ku cintai, engkau ku hargai, walaupun banyak negeri ku jalani, yang mana surga bermain di kata orang. Tetapi kampung dan rumahku di sana aku rasa senang. Anakku yang kulupakan, engkau ku banggakan. Amor rogo kusumo. Kesenanganku sayang. Oh, Ah, hey. Es. Iya. Iya. tanah
Iya. Wis. Oh ya. Yo. Mana iki? Kebiak kru RKWB. Aku ya kur manut loh Mas. Aku ning ngene ya gur manut, aku gur melu. Wis bayaran kari Bali kok. Nggih, manut apa Mas? Nggih, manut Mas. Oh, ya sisanke diloske wis do semende kok. Wah, nggih diloske ya Cah ya. Yo paketke ya Cah ya. Sayangku Pak Herman, ya ampun iki wis kadung diganti sorok. Heeh. Nggih. Dan dilakoni siki engko lagi paketan. Oke. Lah wis manut sak tetembangan terus dipaketke apa? Kok ganti meneh. Apa arep dengan Barin? Mas Apan? Paket sik wae aja. Sisan lele los kayak jam 11 seperempat. Atau? Yo. Oh iya, joget ke cowok. Ya iyo, iyo, iya, iyo.
Teplon. Oke, eso. Original. Oh ah oh wey. Saga, saga, Keri keri keri. saga, saga, Keri keri keri. saga, saga, Keri keri keri. saga, saga, Keri keri. Oh Yo. wes setahun lawase ora iyo. Aja dadi atimu yen tan luntur rasa aku abot-abotan rasa aku duwe katresnan liya Asik Bang Teplon. Rara sekar. Enak tenan to. Cintaku lan cintamu senadyan orangnya wiji. Bang Tejo. Kembol mana Nur? Aku ora bakal lali. Luar biasa RK. Ya. Terima kasih Pak Herman Lampung ayo Jo. Sekarang diajeng Rara Cekar Bang Teplon sini. Luar biasa pokoknya sinden loro guys mumpuni. Wes tangguh patokan nih. Wah kayak akhirnya cek gelap jabatan deh. Ngono lho Mas. Ngono, ra apa-apa. Lho kula nek mboten Herman mboten. Iya, Wah, aku padha. ngerti. Budgetmu ki aku wis do ngerti.
Tapi alhamdulillah kowe sedo gelem nyengkuyung. Oke. Yes, pokoknya rapopo Ya ki Pak saged Sekar. namung Pak. gentenan to, Pak. Siap Mas Teplon, Pak Sekar. Sesuk ndak aku ora ditulungi deh. Wis, pokoknya aku sesuk aku wingi aku ngomong sepene, sesuk iso ana berubah pikiran. Kanggo Mbak Sekar wis. Nggih. Pokoke Pak Teplon rapopo. Sesuk Yo. sesuk sementen iki lho, Pak. Pripun? Baronge sementen iki lho. Aman. Saya free, saya tapi budgetnya saya nambahin aku. Gue ijol bareng. Wis mesti tembus 100. Dikasih apa? Ya. Pamit mulai Napa? deh. Iki urung sida didadekke kok wis Ya, pamitan, Mas. ya tingane bawa. Iya. Paket kaya Cahyo. Among Rogo Kusumo 3 2 1. Paketan co. Oi, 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 oi. Oh, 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 iya. Oi, wayahe ngabul-abul kalangan co. He oh. He oh. He oh. Ade sise gitu. Oi. Tumunoke ana sakara kang nyotong gede ombae. Kulo kulo ora gandar saben wayah. Rono jelmo kang nyata wani sembrono. Roro kidul kang jumeneng ana ing Roro kidul. Roro kidul wae uso. Ya. Los. Wah, asik dong. Wah. Indonesia Allah Gusti Pangeran dijabahi. Untuk sementara diikat dulu karena azan ya. Iya. Jadilah Sadar. kita sidat sama tahu samargi ngurmati anggenipun salat Adzan duhur. Adzan duhur. Semoga para pandemen pamirsa ingkang badhe nglaksanaken salat duhur berjamaah nika sentren Nopak Karangploso sampun nyemawisaken mushola kagem panjenengan sedaya ingkang rasuk agami Islam saperlu wonten ing mushola wonten ing sentren Nopak Karangploso menika. Alhamdulillah untuk Karangploso juga memikirkan sedulur seni yang mau tetap beribadah. Kita istirahat dulu, nanti cut sehabis kita ikat dulu, sehabis ada duhur kita lanjut lagi sampai kurang lebih jam 12:30. Dan untuk persiapan untuk tayub, sehabis sholat duhur lanjut tayub untuk mempersiapkan diri.
agar nantinya bisa waktu bisa berjalan lancar, tidak ada kendala masalah pemain ataupun kostum rias dan sebagainya. Matur suwun para sedherek marmarja, kita rehat sejenak untuk menghormati adzan zuhur.